ingkang kepareng ugi sampun katingal paripurno Surat Mojo Rusang Penganten Kagung pun bagus tarmuji kepareng pinarak lenggah wonten sasono Pajoko Mulyo kepareng kadang pranoto gending saking AR Audio saged hang laras kanthi ungling gending kebukiru mas. Kebareng pinanganten kagung saged kandhek anggenya lumaksana miwah sagung para kadang pangombyong ingkang handharaken Sekar Cempaka Mulya. Kebareng AR Audio hang laras ungling gongso kebukiru manjingipun sasana rinengga pinanganten kagung. Sagung para tamu kabiyarsa wonten gapuraning sasana pahargyan kepareng senopati sakembaran ingkang kembar busana kembar pasuryan kasebat ingkang saged denwastani talang pati yaiku talang yudha angagem ageman busana nira Senopati sakembaran kanthi adat Widono Surakarta Hadiningrat anggenya lumaksana kepareng ambopong anggendong kembar mayang ingkang saged den wastani Kalpataru Dewandaru ya iku Jayandaru minggah wonten sitinggil binaturoto kepareng hang larapaken Sekar Cempaka Mulya Roro Ayu Dwi Rafika Sari sinten to ingkang kepareng hamar titisaken adat Widono panggih Surakarta Hadiningrat dan injih panjenipun Ibu Zuni Sigit Salon ingkang sampun kundang kaloko saya dangu saya cedo saya ngalilo tejani pun risang binagus tarmuji putra saking panjenepun Bopo Satyo Sarimbit Ibu ing kepareng manjeng manjing sasana pahargyan Dewandaru linukar pun bagus senopati sakembaran ingkang kepareng pinenganten Sarimbit kumelawe astanipun abebalangan wos kuning abebalangan gantalan suruh ingkang tinemurosipun tinang sulan benang jane yen ginigit yo podo rasane ganti tangkeping asto panjenipun Ibu Yuni Sigit kepareng hanya keti kendogo kencono isi tirto wening tirto sekar kepareng hangrapal Jopo Montro hangrapal Umbul Dungo Den Wijii astanipun pinanganten Sarimbit kanthi tirtawaning kapirsa paripurna Sarwi anjengku Sarwi adodok sesibukan kepareng sumembah wonten ngarsanipun ing Raka Garwa nyuwun tambah berkahing pangestu kepareng panjenipun risang binagus tarmuji
saenaliko kepareng anggedruk Bantolo Amida Antigo podo pecah saenaliko pecah saking panggulon taing Romo Dalahibu kepareng Rorayu Dwi Raffi Kasari Hamiji samparanipun ingeng Roko Garwo ganti Tirto Wening Tirto Sekar ingkang kapendet saking Kendogo Kencono sawetawis kabiyarsa wonten gapuraning sasana paiwahan para rawuh para punden kakung miwah putri para kadang kaneman samyo jumeneng kami tenggengen anjek seni panggih adat Widono Surakarta pinanganten sarimbit pun kenyo ayu Dwi Raffi Kasari ugi pun bagus tarmuji onten setunggalipun Dodot Sidomukti ingkang katur kagem panjenipun Bopo Sunoto Sarimbit Ibu Sri Lestari ing manggih pinanganten badhe kalenggahaken wonten sasana rinengga anglenggahi kursi gading dampar pinasri Pat Joko Mulyo gendhingipun lemat lemat alon alon lon lonan tindak iro Sriat Mojo pinanganten sarimbit Punoro Ayu Dwi Raffi Kasari dalah ingeng Roko Garwo tarmuji kuasaning Gusti ing jagat gumelar mulo nengno kang kunicap gandyo kang kacarito endah ora kaya kahananing setinggil binaturoto bebasan kaya Indra Prahasto endah kaya sak prang dalaning kasuwargan ya pepetan taman kang cilik asri yento dinulung ana sesekaran kang nedeng-nedeng besus ngadi busana busanan nira Serat Mojo risang penganten sarimbit katur kagem panjenenganipun para pepundhen para tamu kakung mbah putri para baraya wirayata sageta pinarak lenggah kanthi sekeca jurung donga pangestu kagem ingkang hamengku gati Bapa Sunoto Sarimbit panjenenganipun
pinangan. Titah jalmo manungso mangejoan tah risang binagus tarmuji ugi ngang roko garwo rorayu dwi rafikasar panjenipun ibu pangati busono naninji panjenipun ibu Yunisikit anglarapaken sekar sempoko mulyo risang penganten sarimbit jengkar saking pajoko mulyo anya ketipan jenipun romo ibu angganyo lumaksono anggadai raos pangati hati lengkeh lengkeh tindak iro serat mojo risang penganten yun tambah bergaing pangestu tang keping asto sumembah kaping tigo kanti tawang-tawang tangis panjenipun Romo Sunoto tumetes lohipun kaping tigo kadya tumetes sing mutioro jelek sinendal mayang penggalihipun Romo Romo Sunoto anampi sungkemanipun ingkang putra kekalih pun kenyo ayu Dwi Rafikasari kebareng Romo Sunoto boten saged matur kanthi manising elati awrat anggenyo kepareng matur hanemung saged kandhek wonten tengah-tengahing jonggo ananging panjenenganipun Romo Sunoto sarimbit garwa tansah bombong mongkok manah penggalihipun kadya kajugrugan ukir sari kablebegan segoro madi pujo puji pangestu Romo Dentinampi ingkang putra kekalih Serat Mojo risang panganten senjoto pamungkas kaaturaken mugiyo dados jejimat mlebet wontening sanubari pramilo boten mokal wonten sasana pahargyan paiwahan wonten ngarsanipun ingkang amengku gati katon asri gemah ripah loh jinawi totot titi tentrem kartora harjo saketo lumeber saking ngarsanipun gusti ingkang akarya loko kanti tumetesing banyu kang tumibo ono ing watu nyatu datan saroyo kagem pinanganten saribit pun risang binagus tarmuji ugi pun kenyo ayu Dwi Rafikasar lenggah anggonoraras porpunden poro sepuh poro rawuh kakung wiyah putri ugi katiti perso dileh poro kadang pramuladi nyun agung samudro pangsomo ingkang tanpa upami ingkang keparem nilaraken sebo seto angnyo hangrakit pasugatan unjuan dalah dedaharan ing mangke kinucap gandya kang kacarita wonten sasana pahargyan titah jalma manungsa ingkang mangejo antah risang binagus binanganten sarimbit ugi
tasih nyadong dawuh nyuwun tambah berkahing pangestu. Pramila boten mokal bilih pangreka cahya sinar sungging saking DVS TV-ne wong punya gawe ingkang den pandegani kadang kawula sepuh Kang Mas Iyanto Bobi. Ugi setunggalipun kameramen fotografer ingkang derek nyengkuyung minangka dados momenipun pinanganten saribit mugia ndadosaken ombong mongkok manahipun Rama dalah ibu ugi keluarga. Sirat mojo risang penganten sarimbit katingal yen cinondro kurang condro ananging luweh warno dasar wanedya ingkang sampun andungkap dewasa wanedya ingkang tasih kenyo angagem busana busananipun pinanganten putri satataning putrining kraton ingkang kependhet saking tlatah Surakarta Hadiningrat angagem cunduk mentul pinasang tata pinatut kadya rikma anjanges rinonce tripuspita pancawarna sekar melati sekar kantil datan sekar mawar kabiyarsa alis nanggal seprisan meripat kocak hambelalak kadya damar kangiman irung bangir esemu sepet madu untu rintik-rintik mijitimun jangganyo mangolan-olan lumaksono lambehane amblarak sempal datan karoyo-royo putri Dumas ingkang manjing saking panti Palerman Bali Mayangaru minggah wonten setinggil binaturoto ingkang hangaturaken sesaji adicara kacar kucung tumplak punjen tompo koyo yaning yaning talaga kadhi langit jumenengipun ingkang raka garwa budayanipun pun bagus tarmuji ngaturaken sesaji ingkang arupi Mas Picis Raja Brana Rasa mongkok bombong manah penggalihipun ingkang raka garwa pepudhanipun paripurnanipun anggenya hangancik adicara tumplak sujen tong pokoknya kepareng risang binagus hanampi sesaji ingkang arupi dedaharan saged katitipirsa dedaharan sekul rendeng ingkang kaaturaken saking putri Dumas kepareng pinanganten sarimbit hanget api pasugatan saged denwastani kembul bujono ondrowino kepareng putri Dumas ugi hangaturaken sesaji
ingan cik adi coro sempal ingkung adi coro bedah ingkung panjenipun ibu panadi busono ibu Zuni Sigit kanthi angrapal jopo montro den sempal ingkung sampun paripurno pangriko cahyo ugi handreaken dokumentasi kagem pinanganten saribit lompat-lompat ora olah ngesot suasono wonten sasono Pajoko Mulyo tasih katingal asri datan para punden para sepuh tasih kami tenggengen hanyek sanyo panggih adat Widono Surakarta Hadiningrat kadhipi pirsa bilih para putra putri wayah saking kang amengku gati anyekseni panggih adat Widono Surakarta Hadiningrat pinanganten sari samyo kami tenggengen bebasan bodok kemeroyok ngadet kemeriyek jurung pangestu katur kagem pinenganten saribit ugi ingkang naha menggugati pasugatan paripurno dahar kalimah kembul bujono ondrowino putri Dumas angaturaken sesaji unjuk tirtawene ingkang kapendhet saking kendi sari risang binagus tarmuji minangkani atur pamundutan saking panjenepun ibu pangadi busono kinucap gantio kang kacarito jumbuh kalian suasono Ibu Yuni ingkang putri pinenganten nglangkai matur sembahan katiti pirsa saking gapuraning sasana paywahan minangkani pamundutan saking panjenipun ingkang amenggugati langkung-langkung panjenipun ibu pangadi busana boten nginten babar pindah bilih pinanganten putri
anggenya hambika marga ageng kang tinuju lelumban wonten madyaning bebrayan agung kang rumini kang masipun ingkang kleresan mun tambah barokah pangestu kang mas pinenganten putri amedhot nang lawi boten ateges pedoting silaturahmi hananging nyatu pinenganten sarimbit ambebucal susuk sesukeripun ingkang kepareng tinatas panjenipun kang mas ipun mugia tinebihno saking guru budo lan rencana cinaketno rejekinipun banyumili minongkon derek setia bekti mring guru nadi langgung-langgung kang masipun duh kang mas ingin tansah kaulo bekteni kulo pun rayi di Rafika Sari nyun tambah berkaing pangestu anggenyo hangancik lelumban wonten madyaning bebrayan agung katiti pirsa kang masipun pinenganten putri kanthi haraos mongkok bombong manah penggalihipun kadya kajugrugan ukir sari kadya kablebegan samudra segoro madu samudra nggih segoro nggih ing mangke datan karaya-raya panjenepun kadang sepuh namung saged ngaturaken jurung pangestu gendingane mas oh nomor siji mas derek atur kawuningan dumateng panjenepun ibu pangadibuson kanthi adat widono Surakarta hadiningrat ing mengke hangancik adicara sinar sungging utawi foto sesarengan ingkang kasuwun saking panjenepun keluarga ageng Rama Sunata ugi saking keluarga ageng pisan setunggal kanthi setunggalipun saged pinarak minggah wonten sitinggil pinaturata sagung para tamu kebareng kawula nderek lengser mbok bilih anggen kawula matur kirang hanuju prana tindak tanduk kladuk wonten sasana pahargyan andhap asoring manah nyuwun pangapunten kebareng kawula nderek lengser monggo sareng asesanti jaya awijaya jayanti rahayu ingkang samya pinanggih ngendikanipun para winasis dahar kupat tutui santen pilih kaulo lepat nyun pangapunten wabillahi taufiq lidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.